Anaing sawijining sekolah na pemuda kang wis akrab banget, yaiku Ibrahim, Feral lan Rafif bocah telu iku seneng, anget ngagu ulah. Waktu iku sawais sekolah Feral ngampiri Rafif lan Ibrahim. Eh, ayo jalan. Jalan angin, kaya mau pinter lah. Ya, mau pinter apa orang? Jalan dulu. Jombo kok kayak jalan. Ayo. Kayak gak wajah itu orang. Dipikir itu air. Akar mulai. Oke. Sawis iku Rafif, Ferlan Ibrahim dolan. Arat telu iku or kelingan yen iki mau wayah kelompok drama. Bahasa Jawa kanggo ujian praktek kelas. Ing sawijining panggon, kanca-kanca. Liana pada nunggu bocah loro main, tapi or ana, sing ngerti marang ngendi parene arak telu iku. Sing ngerti Farel kan selain Ibrahim. Nah, yo nek dicat telu iku emang apa ndak perlu maju omongi. Apa diparani nak omae wae? Omae sapa? Omae Rafi lah sing ngene kuwi. Lek ora ana piye kurang ajar gas lho. Lha kuwi pasal gawe sing wis Verona Airam ambek Amanda aku tak intine ambek Arek sing gawe naskah drama iki. Ya lekno sing apik lho ya ceritane. Oke, Bos. Sakmarin ramalan Amanda marani Rafif ning omahe. Ternyata bocah Iorhono akhir ramalan Amanda mbalek ning sekolah. Lah, ya piye lek kang ora gelem-gelem wae golek liyane ae. Lah iya. Nah, setuju aku. Wes pamit ki mesti wong tuaku golek. Mulai sampai di selesai. Sesok ending sekolahan pas ngerjak nih tugas semoro moro seng. Ditunggu-tunggu teko. Orru mongso yen ditunggu. Terus wah sing wow gitu. Wow. Ana apa iki? Dek ini Farel bakal murus garap tugas kelompok. Wewe, lah nyapa ora kelompokan? Ajen ora dikandani to, Bu. Ya to le, ora kok omongi. Oh, dene tapi mboten dugi. Lah kuwi koyo ora teko. Aja omongi, Bu, saestu sumpah. Halah, wis ora usah ngeyel. Gek ndang kelompokan. Sawis ngono, bocah sewelas kelompok ngaj drama. Amarga gotong royong akhir e kelompok ka eso nampilak drama kang. Apik lan akeh kanca-kancan sing seneng. Ya jelas lah sapa dhisik. Nah, ya ngono lek gotong royong lek api hasilnya. Ya wis ora apa-apa, mangkane ojo diteruske dugal iki. Rafif, Feral, lan Ibrahim mulai ngrubah sikape. Pirang wulan sawise kuwi bocah teluh kemang oleh nilai ujian kang paling apik dhewe. Gotong royong lan kerja keras iku bisa nedadekake semu barang. Gawe dadi gampang lan oleh hasil kan muasne. Arek.
Terus.